362 Mas. Piye maksudnya Mas wi? Maksudnya Pas foto apa wi? 362 ini paket 3.600.000 Heeh. dapat 2 barang. Walah ngono apa ae Mas barangnya wi? Iki jenenge meja belajar kayu jati model krepyak Mas. Iki sinau ya. Wis sinau wis gawe lemari Mas, contoh. Istimewa iki. Kena gak ada buku barang iki ya. Iki gak ada. Iki apa iki? Gak ada anu kaya tulis to Mas, Oh, kaya iya. pulpen kena. Nah iki gak ada klaim iki kena masuk iki. Jam praktis nih iki Mas Ya ya. toh, iki nomor 1 Mas. Nomor loro ndi iki? Oh iki lho. Tak kei lemari 2 pintu sliding, Wah, bahannya ini. pun kayu jati kok iki. Wah. Tunjuk lho Mas. Heeh. Kene gantungane Mas. Iya. Heeh. Iki piye Mas? Nah iki enek sap-sapane. Oh iya. Umpama sampean pengen gantungan full, kacawan full tak gawe regane padha wae. Padha ae rek Mas ya. Padha wae iki gak laci Mas, loro Mas lacine Mas. Apa nek laci bawa barang. Iki jenenge paket 362. Heeh. 3.600.000 dapat 2 barang. Oke, siap. Lah paketmu engko ngomong ngetene ning area Sidoarjo kono kira pira Mas kira-kira? Sidoarjo, Heeh. aja kuwate coba pikir Mas. Bune Mas Tapi ya? Budi iki area Jawa Timur, Jawa Tengah, Jogja, Madura tak kei gratis sopir bayar COD. Oh, enak ya. Heeh. Lah terus pomo carane pesen kok piye Mas wi? Cara pesen, Heeh. ya diklik bio problem Mas Budi Bebunitur, ya Iya. toh. Di bawah bio itu Jawa titik.me to wi. Heeh. Kuwi dilek 1 kali, terus boker aku langsung. Oke, Cukup siap. kirim alamat lengkap, Heeh. atas nama penerima, karo selok katren kamu tanpa DP Mas. Jan penak tenan. Enak ya. toh? Paket apa nggih Mas jenenge? 362. Oke.